ini ajaran apa ke? Apa, Pak? Ajaran apa? Sekularan gak bisa malam itu. So, bisa jadi yoga. Engkau mulai gue berkat. Walek no, walek omongnya betah yo. Walek kenapa karo? Aku akhir pekok yo ngono. Oh, alah gumun. Mbah Lora kandhane lho duwe koyo ngene barang gumun aku kok. Kowe ben to ngene iki wis. Nekone ke gurune sapa Pak Kandhane? Ya kowe kuwi yo. Oh, Pak Tamin. Amin, men. Lah yo ngono kok awet menurep lho. Aku iki gak pati kota iki jepon tak ora genah ta. Sere jenengan kok. Kecepatan tak? Mantep. Oh, alah yo. Kita gak gejelengan waduh. Awas tak gendeng dongo lo yo gone. Mbok tembak kecek mentah. Biar biar apa? Iki to. Ada apa kawan kita ke? Erat kenal sama satu ibu tak boleh. Gemblok blok kicek mentah duk duk duk. Wah kok parben aku nak gede marme. Kayu ni kayu jati. Wah kecelungo pengo. Kena dagel bako. Nanggap reyok rekane murah duk duk duk. Bakal dari kaya upaya ngene iki kene apa gendinge kandaria ana mana putar tanggane ana pager jamira jamira ndak kepiye. Kira masuk rek menasmen to. Rek rek asu-asu ki cah ndi iki? Eh, ayo ayo aja asu-asu. Ayo. Ayo ayo kok. Eh koyo ngono ki ayo to. Sing ayo sing serpo dhuwur ni. Kabeh. Nduk, kowe tak kandhani yo. Nak njuke to aja ngene. Nak ngono ki aku kudu kudu apa rek? Kudu guyu. Kudu guyu, kudu guyu. Ayo yo. Nana. Hei, sopan ayo yo. Godong tebu ketot angin. Bakarti, Allah. Wadene melek bakarti ki. Dia pengen wis kepal aku. Gedogong rek aku sing ayu ngono ya. Ayo aja suwe-suwe yo. Rek aku ayu akeh sing pengen. Arep kandhani yo. Oh,
kuwi nduk gak apa-apa nduk, kowe ngerti anak nduk, ayo. Kuwi Pak Druan kuwi. Oh.
Dombe dhisik, Pak. Nggih, gedruwo sitok ae. Mung gak ping 4 iki kok dasi ora to, Pak. Lah, monggo urung sindene barang. Monggo urung sindene barang iki kok yo. Lah yo. Lah, nang. Dendang sempel wae mriyut mas-mas. Masaku kuwi ya sing dene iki lho. Tak pondong kron salah di pondong mrusut. Kandung kandung iya kandung. Anu apa? Mano mano bodang. Mentlane penting gedhe. Gedhe rek, umpane rek golek sing ora bener. Lah iso barbar ra ubar lah. Rek gedhe ora bener. Lah baten nang rumah saku. Ya iya. Tukang medeni wong. Gedhe kuwi. Gumun ta kuwi. Rumah saku anggere gedhe rek ngono kuwi ya. Golek baten. Pak Darman iso ora saiki. Ora tau cek. Dalan sepur tak lompati Pak Pak ajur umur tak tekati kandung kandori yo kandung manu eopo yo nang persisan persisan yo ya
Yuk.